Sampai motornya gak sabar. Mas sampean iki montore gak ada STNK mboten. Mboten ngerti. Aku ora takon kowe tak ketek. Lah takon kabeh nyokmu. Wes aku ana mbundakmu yo. Lah aku panggung jan ketek. Anake ngono, pane ketek. Ya blambokku apa? Wong edan bojone kok diarani gulunan. Lah terus iki kowe takon STNK. Lah aku ora iso muni STNK yo. Lah iku. Iso ngono lho. Ayo. Aku yo. Barang ngono terus ana mbok kami turun bapak nang rono mbok ngandukan ngono. Lho padha sendor jenengan kecelakaan. Boten kula sing menolonginya. Ora usah menenya to. Boten kula sing nulungi. Kok tahu kowe gek neng kono. Sing ana aku blok kok kowe melu. Lah Allah Gusti paring ana ampun Gusti. Goblok jaluk Gusti Allah ampun aku yo njaluk dhuwit. Wah lebih bapak sintai kok kocok. Lah iya aku tak kotrok-kotrok nang. Maksudnya kowe muni ngono. Muni ya. Mboten kula sing menulungipun. Niki pun ya wis arepem mek. Lah terus sing masih sing nabrak mana? Pak ngeten mawon yuk dilapor teng polisi mungkin pripun napa genahe. Nah, aku setuju. Nek ana kecelakaan, kuwi laporke wae ning gone Satlantas utawa polsek terdekat ben diatasi ben diurusi. Wis mbok laporno polisi. Dak situ. Lho. Lah kok ora situ perkarane apa? Lah aku agak njangka ana tulisane ana panah rono panake. Polsek Kragan 500 meter. Mulai tahure ra ono. Lah kok nek lapor aku piye? Lapor Pak yo nek duwe wong. Tulisane piye? Polsek Kragan 500 meter. Iki 500 meter. Oh iki salah paham. Paham gak melok mbok salahno. Kuwi iki maksude iki jarake 500 meter. Ora ono jarake. Tulisannya piye? Polsek Kragan 500 meter. Polisi Kragan 500 meter. Waduh, Pak aku bayangno ya. Napa? Iki lho umpama polsek utawa polisine kok 500 meter tenan lho. Kok main mangan lho nganggo apa? Ya santai 100 meter.